A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Liung fik becik nafakohno sapa zu saatin wong kang anduweni kesugihan min saati saking kajembaraning zu alwasilun rupane pira-pira wong kang wis padha wusul ilahi maring Allah. Ai isaratun tegese iku isaroh ila halil wasilin maring tingkai wong-wong kang wusul ilahi ta'ala maring Allah ta'ala. Fa innahum moko temesatune wasilun iku lamma kharaju tatkalane padha metu kabeh min sijni ru'yatil aghyar saking ningali kahanan-kahanan lan liyan-liyane Allah kang kaya penjara. Lamma kharaju tatkalane padha metu sapa wasilun metu min sijni ru'yatil aghyar saking ningali liyan-liyan kang kaya penjara metune ila pada tauhid maring tauhid kang kaya ora-ora wa kamalil istibror lan maring sempurnaning ningali ita saat moko dadi jembar apa masafatun nadhurihim pelakon peningali awalun pelakon peningali wasilun wa ufidu lan den lubirke alaihim ing atase wasilun apa ulumun pira-pira ilmu wa asrarun ilahiyatun lan sirri-sirri ilahi. Orang-orang yang sudah wusul ketika mereka telah keluar dari penjara-penjara melihatnya selain Allah menuju tauhid-tauhid yang luas bagaikan oro-oro lan sempurna ningali, maka perjalanan pandang mereka jadi luas dan ilmu-ilmu serta sirri-sirri ilahi telah dilubirkan kepadanya. Jadi sirri-sirri ilahi telah luber untuk orang-orang yang sudah wusul. Lek kapan nompo rezeki malah susah. Nah, beda karo sing gong wusul bunga mergo ora butuh duit. Lek sing wis wusul macem-macem, kadang bunga, kadang susah, kadang seneng, kadang nangis. Jadi lek kapan nompo sing ujung-ujungnya jadi susah, dia susah dulu. Nompo mobil ini ujung-ujungnya sok jadi susah dulu. Nyambut gawe kok jadi lancar kaya ngene, toko ini kok jadi laris kaya ngene, iki malah susah. Mergo sing dingesne akhire sok ning ngarepe Gusti Allah ki piye lek ditakoni, dari mana kamu peroleh harta? Bagaimana caramu memperoleh dan kamu gunakan untuk apa? Pertanyaan segitu itu prosesnya ribuan tahun. Coba lekan duit reneng pitakon kuwi. Nah, jadi malah susah. Mergo atine wis wusul. Sehingga ilmu-ilmu dan sirri-sirri ilahi lober di dalam hatinya. Fasoru moko podo dadi sopo wasilun iku yang muduna ndawak-ndawake kabeh
al ghaira ing liyan wa yatasarrufun lan padha nasaruki kabeh fi awalimihim ing dalem ngalam-ngalam mereka al batiniyah kang bangsa batin kaifa sa'u hale kaya apa sa'u karep sapa wasilun waman lan becik nafakohno sapa wong kudira kang den rupekake alaihi ing atase man apa rizquhu rezekine man dan orang yang rezekinya rupek nafakohkanlah rezekinya as-sairun tegese wong-wong kang ngambah ilaihi nuju maring Allah ai isyaratun tegese iku isyara ila khalisairin maring tingkai wong-wong kang lumaku ilahi maring Allah wa hum mongko utawi sairin iku makdurun alaihim wong kang den rupeki sapa alim ing atase sairin fi arzakil ulum ing dalem rizki-rizki rupane ilmu wal fuhum lan rizki-rizki rupane paham mahbusun tur wong kang den keker kabeh fi madikil khayalat ing dalem rupeke pancikra warusumi lan tengar. Jadi orang-orang yang masih sedang berjalan menuju Allah berarti sik bodoh, mergo wusul sik bodoh. Maka dengan kebodohan itu tasarufkanlah bodohmu itu sesuai dengan kebodohanmu. Jadi rizki ilmumu itu masih sempit dan kamu masih dikekang oleh rupeknya khayalan-khayalan. Menghayal Allah itu begini karena kamu tidak kenal Allah sehingga kamu menghayal-hayal Allah begini. Kalau yang sudah wusul kenal sehingga tidak menghayal-hayal. Yung fikuna podo nafakoki sapa sairun mimma saking barang atahumullah kang wis paring ing sairun sapa Allah min fadli saking fadli Allah minar rizki nyatane rizki al muqaddar kang den rupeke ad-dayyiki tegese kang rupek ala ghairihim ing atase liyane sairin wa yatasarrufun lan padha nasarupi sapa sairin fi awalimihim ing dalam ngalam-ngalami sairin ala qadri ma atohum ing atase kadare barang atohum kang wis paring ing sairin sapa Allahu azza wa jalla Allah azza wa jalla. Jadi orang-orang yang hartanya rupek tidak sama dengan yang banyak harta. Harta itu rupanya ilmu, rezeki berupa ilmu. Jadi ilmunya banyak berarti hartanya banyak, ilmunya sempit berarti hartanya sempit. Bagi orang yang belum wusul, masih berjalan menuju Allah, itu masih melarat, maka tasarufkanlah ilmu-ilmumu yang masih melarat itu sesuai dengan batas ilmumu itu. Jangan berlebih-lebihan malah menyesatkan orang lain. Ihtada oleh pituduh sapa ar-rakhilun wong-wong kang lumaku ai as-sairuna tegese wong-wong kang lumaku ilaihi maring Allah oleh pituduh bi anwari tawajjuhi kelawan nur-nur madhep. Ihtada ar-rakhilun ilaihi bi anwari tawajjuh. Ihtada tompo pituduh sapa ar-rakhilun ilaihi bi anwari tawajjuhi kelawan nur-nur madhep. Ail anwari tegese nur-nur al khasilah kang hasil minal ibadati war riyadhah, hasil sapa ibadah lan riyadhah.
allati kang tawajjau kang padha madhep sapa sairun biha kelawan nur ila hadratir rabbi maring parke Allah. Fa innal mujahadata, jadi orang yang hatinya berjalan kedemek-kedemek menuju ridho Allah, caranya berjalan dengan memperbanyak ibadah dan riyadhah kepada Allah. Setiap hari riyadhah, setiap malam ibadah kepada Allah, hatinya selalu dibersihkan agar perjalanannya ini tidak terganggu. Nah, orang yang sedang berjalan seperti ini loh, sebab nur dia bisa berjalan menuju Allah. Sebab nur dia berjalan menuju Allah. Tanpa nur jalannya gelap. Kalau jalannya gelap maka nabrak kesasar tidak sampai. Nah, caranya membuat nur yaitu hatinya dibersihkan, rajin ibadah dan riyadhah. Setelah mendapatkan nur, menuju jalan kepada Allah. Kalau begitu orang yang berjalan ini membutuhkan nur. Kalau butuh berarti kawulane nur. Fa innal mujahadata, moko temen satene mujahadah bi hasabil adati kelawan milang-milang pengadatan iku yahsuluk hasil minha saking bihasabil ibadati kelawan milang-milang ibadah iku yasulu hasil minha saking ibadah opo anwarun piro-piro nur fil qulubi ing dalem piro-piro hati yahtaduna kang padha tampa pituduh sapa sairun biya sebab nur ilallahi ta'ala maring Allah hatta yasilun sehingga padha tumeka kabeh ilahi maring Allah. Jadi merangi nafsu mujahadah itu ngitung-ngitung ibadah yang bisa menghasilkan nur-nur di dalam hati. Jadi ibadah semakin ikhlas sehingga dinyek yora loro, dilem yora bunga, dikagumi disanjungi yora bunga, dikritik, dinyek, digelake yo dak loro. Mergo atine wis ikhlas. Nah, dengan ikhlasnya hati inilah maka hatinya mempunyai nur. Dengan nur inilah dia berjalan menuju Allah. Kalau begitu dia membutuhkan nur. Kalau nurnya redup, bagaimana ini bisa berjalan menuju Allah? Maka dicari-cari lampu, kenapa kamu redup? Apa minyakmu habis? Oh, minyaknya kurang. Lah ini bagaimana caranya memberi minyak? Caranya memberi minyak, ojo seneng lek dadi kiai dikagumi duweni karomah. Dadekne lampumu minyake entek. Lek wis entek lampumu mati, lek wis mati gak iso kowe mlaku nuju Allah. Mergo wis bungah duweni karomah. Sedangkan karomah itu membuat minyake lampumu entek dadi padam lampumu. Lek wis lampumu padam mlaku nyang Allah berat. Wong sing nek tengah dalan wae kok wis kesenengan duweni karomah. Digumuni dikagumi karo banyak masyarakat, Kiai Fulan top markotop lu kok wis bunga. Lampumu, nur-nur atimu redup sehingga kowe gak iso wusul marang Allah. Nah, ini diperangi maneh. Ojo demen dilembah, ojo demen dilembah. Lek kowe ndene karomah ya wis matur suwuna karo Gusti Allah, tapi aja demen. Nah, supaya nure iso terang maneh. Wal wasiluna utawi wong-wong kang wusul iku lahum iku kedhi wasilun
anwarul muwajah utawi nur adep-adepan. Kalau orang yang musul itu wis dak butuh nur, tapi dengan adep-adepan terhadap Allah benter dewi, jadi simpuh di depan Allah. Rabbi ana abduka, Rabbi anta Rabbi wa ana abduka. Nah, wis adep-adepan dengan Allah, maka ndak usah lampu-lampunan, terang. Saking terangnya Allah membuat dia juga terang. Kalau begitu, terangi orang-orang yang musul sebab adep-adepan. Kalau orang yang masih berjalan, bukan dia membutuhkan nur dengan cara memerangi nafsu, memperbanyak ibadah dengan ikhlas supaya nurnya benter. Lampu ubi benter mergo atine bersih saka riya, mergo atine ora kepengin dilem, disanjung, dikagumi, mung pengine ridho ning Allah, maka membuat lampu ning ati iki nyolot benter. Berarti dia butuh lampu untuk menuju Allah. Sedangkan sing wis simpuh di hadapan Allah benter dewi tanpa ia membutuhkan lampu. Al-anwaru tegese nur-nur allati kang wajahathum kang ngadepi apa nur ing wasilun min hadratir rabbi saking parke Allah. Jadi nur-nur sangka parke Allah itu malah madhep marang wasilun. Nur-nur saka parke Allah. Jadi parke Allah, Allah itu bersinar terang, membuat siapapun yang dekat Allah tersinari. Nah, atine melok tersinari. Jangan dibayang-bayangkan jagongannya kenuk berdua. Ini urusan hati. Hati ini nyambung terus kepada Allah. Saking sambungnya itu membuat dia itu bersinar. Mergo nyambung terhadap Allah. Ai ufido tegese den luberke opo anwar alaihim ing atase wasilun hatta arafu subhanahu wa ta'ala, sehingga kenal Allah. Atine kuwi lho diluberi nur-nur Allah, mergo wis parek Allah, sehingga dia tahu, sehingga dia kenal Allah. Kalau namanya sudah kenal, sehingga apapun yang terjadi di hadapan dirinya, baik menimpa orang lain ataupun menimpa orang dirinya, maka yang terlihat Allah menginginkan sesuatu, dan sesuatu yang diinginkan selalu baik. Nah, jadi selalu Allah yang diperhatikan. Selalu Allah yang diperhatikan. Itu namanya tahu Allah. Fal awwaluna moko utawi wong-wong kang awal iku lil anwar kedue nur-nur. Ai abidun la tegese kawula-kawulane nur. Kalau orang yang masih berjalan menuju panggilan Allah, hambaku, hambaku, datanglah, datanglah. Berjalan tumuk-tumuk, dia butuh lampu. Kalau namanya butuh, berarti kawulane lampu. Apakah lampu butuh sama dia? Enggak, tapi dia yang membutuhkan lampu. Wahai lampu, aku butuh kamu untuk mengantarkan aku menuju panggilan Allah. Lek ngono, kowe dadi kawulaku. Oh, syaratnya piye? Bersihkan hatimu.
ibadahlah kepada Allah dengan ikhlas dan lain-lain, baru aku akan mengikuti kamu. Nurut dah, nurut. Itu tugasnya kaulo. Tugasnya kaulo kudu manut, dan aku kuwi bendoromu. Nah, iku upamane Nur kuwi dibayang-bayang nih iso ngomong. Wahai Nur, ya ada apa? Aku butuh kamu. Kalau butuh aku, kowe siap dadi kawulaku. Syaratnya opo? Bersihkan hatimu. Nah, berarti sing awal wong yang sing menuju Allah kawulane Nur. Wa muhtajuna lan wong-wong kang butuh ilaiha maring Nur. Memang aku butuh kamu untuk menuju Allah. Lit tawassuli krono gawe lantaran biya kelawan Nur ila matlubi maring barang kang den purih awalun. Memang aku membutuhkan kamu untuk saya jadikan perantara menuju perkara-perkara yang aku inginkan, yaitu wusul kepada Allah. Wa haula'i lan utawi mengkono-mengkono wong kang wusul, ay alwasilun tegese wong-wong kang wusul iku al anwaru utawi pira-pira nur iku lahum kedue haula'i. Ay sabitatun tegese tetep lahum maring alwasilun min ghairi mu'anatin saking tanpa kangelan wa masaqqatin lan tanpa masaqqat ma'afanaihim serta fanae wasilun anha saking anwar birobihim sebab pengirane wasilun. Kalau orang-orang yang sudah wusul, maka nur-nur itu miliknya. Wahai Nur, inggih Ndoro, kamu milikku, bukan aku milikmu, tapi kamu milikku. Jadi senajan aku ndak butuh awakmu, kowe tetap butuh aku. Itulah orang yang wusul. Kenapa kok begitu? Karena memang wasilun tidak membutuhkan Nur sebab Allah. Jadi aku tidak butuh awakmu lho Nur. Sebab Allah yang aku inginkan sudah aku dapati. Dengan mendapatkan wusul kepada Allah inilah membuat kamu nemplek kepadaku. Mergo Allah itu bersinar terang dan menyinari hatiku, hatiku ikut bersinar. Padahal aku tidak butuh dengan sinar, tapi sinar itu sendiri yang ngengkel nemplek. Qulillaha qala Allah Ta'ala li'annahum krono tamasatini wasilun iku lillahi kedui Allah la lisai'in ora kedui suwici-wici dunahu sa'liyane Allah. Karena orang-orang yang wusul itu miliknya Allah, bukan miliknya siapapun selain Allah. Artinya apapun dan siapapun itu tidak sanggup menguasai. Yang sanggup adalah pemiliknya. Dan siapa pemilik itu? Allah. Orang yang wusul itu miliknya Allah. Allah membuat hati ini terang, teranglah. Allah membuat hati ini gelap, gelaplah. Nah, siapapun tidak mampu. Artinya, wahai lampu, kowe kepingin redup, tidak mampu. Karena aku bukan milikmu. Yang mampu Allah. Pujian, sanjungan tidak membuat perubahan. Kenapa? Karena hati ini milik Allah. Mbok lemo sundul langit, ndak bunga. Kenapa? Mergo hati ini milik Allah. Kalau Allah itu ngelem, mbok seluruh dunia ke mencaci mencela, tetap tersenyum mai, tetap bunga mergo terah hati ini milik Allah.
Jadi orang-orang yang wusul itu miliknya Allah, bukan milik siapa-siapa. Kalau sudah seperti ini, maka apapun dan siapapun tunduk kepadanya, dan dirinya tidak tunduk kepada apapun dan siapapun kecuali Allah. Apapun dan siapapun akan cinta kepadanya, dan dia tidak akan cinta kepada apapun dan siapapun kecuali Allah. Qala Allah Ta'ala, Qul ngucapo sira Muhammad, Allah ing Allah, ai tawajjah tegese madhepo sira Muhammad ilahi maning Allah, wala tumil lan ojo condong sira ila anwarin maring nur-nur, wala ghariha lan ora maring liyane nur. Ndak usah condong, ndak usah ngelirik, apa maneh tertarik terhadap apapun, walaupun toh itu nur, hatimu jadi bersih, bening, bersinar, ndak usah itu kok lirik. Toh tujuanmu membutuhkan lampu itu ingin mencari sesuatu yang kamu inginkan, yaitu wusul dan ridho Allah. Nggak usah tertarik dengan lampunya. Lampu kok wapik menjadi gawian Eropa, mahal banget ini. Mbah Kiai kepingin lampu niati dan menopo Mbah Kiai tinggi colok-colok. Ajeng tindak teng pundi nuju panggilan Allah. Dan tinggi colok-colok nuju panggilan Allah. Tapi berhubung diwei lampu gawean Eropa yang sangat berkilau, kok yo kepencut. Nah, ngalamat gak sito budal Mbak Kiai. Sik lagi diwei karomah sing aneh-aneh, wong sak donya gumun, lah kok melok marem. Ngalamat gak sito budal nuju panggilan Allah yang membuat hati Mbak Kiai tidak ada siapapun dan apapun di dalam hati Mbak Kiai kecuali Allah. Nggak akan itu terjadi lek wis kemarmen mergo dikagumi wong pirang-pirang pidatone luar biasa. Wenake Mbak Kiai Fulan. Wah, mukjizate apa karomai luar biasa. Lu kok demen di ngonokne. Wis mendingan ndak usah dadi kiai sampean. Qulillah tawajjah ilaihi wala tumil ila anwarin wala ghairiha summa dzarhum, mongko nuli ninggalo sira Muhammad ing kufar-kufar fi khawtihim ing dalam manjing rembuke kufar, yal abuna kali padha dolanan kabeh. Mereka itu adalah ngomong-ngomongan sing mung dolanan, ndak enek manfaate. Kaya wong dolanan klereng lho, wis tuwek-tuwek, rambuté putih kabeh, isih panggah ngomong urusan dunya. Persis kaya cah cilik dolanan klereng. Min, sesuk dolanan ayo. Iya Di, sesuk dolanan klereng maneh. Subhanallah, wis tuwek-tuwek lho kok sik dolanan klereng. Jadi ngurusi dunia kuwi padha karo dolanan klereng. Tinggalkan saja mereka-mereka itu. Terus berjalanlah menuju ridho Allah. Fa ifradut tauhid, mongko utawi nyuwijake tauhid ba'da bana'il aghyar ing dalam sause sirnone liyan-liyan, huwa ya ifrad iku hakul yakin, yakin kang hak. Waru yatu malan utawi ningali perkara-perkara siwa Allah kang saliyane Allah iku haudun aran manjing rembug walak pun lan dolanan, wadzalika min sifatil mahjubin utawi mengkono-mengkono mazkur iku setengah saking sifat-sifate wong sing mahjub. Kang Paidi anu parimu priye? Wah iki rada lumayan Pak, tak rabut saka kono. Lah sampean piye Pak? Aku sik lagi lep iki.
ngobrol kuwi apa karo Gusti Allah dibendoni ora, ning apa Gusti Allah demen ya ora, berarti ya mung iseng-isengan ae. Wong-wong sing kaya ngono kuwi tinggalan wae, berjalanlah menuju kepada Allah. Wong-wong sing gur dolanan eman-eman wektu ning donya ki terbatas banget. Sesuk mati ra nek wong roh kaya sik dolanan klereng. Wong-wong sing kaya ngono kuwi tinggalan-tinggalan. Tasawufuka wallahu a'lam bissawab.